20 tahun kemudian. Saya ada anu sandiwara kak kelir ditarik om. Mengajol, mengartip. Wayang iya. Ada gol bos kantor. Hey. Godok dewekan, pikir melayang kelingan hujan, tangisan rindu orang kenyataan, sebab dia meninggalkan. Jawatir datang tetap setia ning senang, senajan pirang-pirang godaan, kakang tetap sayang kelawan emak. Arep percaya sih ngendi, durung ruan ana buktine sampean niku lah mas. Beli perlu bukti kang penting tepat janji kelawan setia. Janji nih sih ngendi? Janji nih arep emak ning senang. Ora pernah, bukti akan baik ora pernah. Sadam sari kakang tetap sayang kelawan Eman yang panjenengan. Pegang wis sampir frustasi.
kakang kurang apa ning senok. Motor terkenang-kenang ning senok. Sandang pangan terkenang-kenang ning senok. Kita menggawa badan karo anak keturunan baik. Bodoh, aja maning motor mas. Apa? Tekaning anak, tekaning dunia. Orang bakal tak kenang. Kita semua. Bunga nih gawe melara baik. Oh mas. Apa sih no? Tolong, todok tenang. Todok tenang, masa burungan. Rabinir. Dengan di anak. Sabar ngotoy. Balik di Jakarta no ngawa motor no apa-apa. Wis pengen ketemu. Sun orang bakal bosan kononggoan ni. Jadi sampai harus ngelarang pula. Wis no. Metu sing awak abang ora apa-apa. Iya. Motor durung lunas tekanan. Sane gampang harus diundang. Apa no? Tolong todok kenang. Cekedok nang diwurung nomor WA. Kekasih ning di anane. Oh. Sun rindu wis pengen ketemu. Saja. Otoy dodok dewekan. Ramuni nasib paling. Mingkiri nasib. Kelihatan. Oh kita enak. Tangisan rindu. Mengharap kenyataan. Otoy bisa nangis. Sebab kian angotoy angotoy. Wis pegat. Nyimas Adem Sari magane janji engko duwe HP ku kanggo dolanan kang bener. Mangkae duwe HP ku kanggo urusan kerjaan. Aja urusan WA kang ora kruan-kruan. Sampai tekan ning rang darang di WA. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya ngomong sekaya orang kukuta mas. Sampean menggawe apa? Kita duwe HP hari ning panggungan ngaku nek. Sebulan ora balik beli urua sedina manggung emang. Magane duwe HP ku. Waya kongon setor oline pira. Iya. Laka oline. Kien pegatan arep sahabat sampean. Magane wong duwe HP ku kanggo khusus kanggo kerjaan. Duduk kanggo WA kang ora kruan-kruan. Ku. Ai dolan suwe-suwe betah. Ai momong anak ngomongi pegel, sirap. Rapi aku